Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Iya. Lagi iki lho ana wayang kok dileboni patroli. Ha iya. Goleke dalan bintang tamu ya malah ya. Bintang tamune iki nek ora digoleke dalan malah dirayah wong ning dalan. Nah iya nek ora dijagani ya pancen ya iso kedadian kaya ngono. Iya. Iki awak dhewe tinimbalan sowan ana ing ngemplakno. Iya. Ora kok kenteng ning jarine Pak Duko mau ngemplak. Iya. Proses. Proses. Ayo Elisa, gentenan Elisa. Iya. Iki kurang luwih saka ana pertiwi polae iki nggo. Nah. Iya. Enak. Wis pamer kelek urung-urung. Sing dalem Apeli. Apri kok. Apri, Dek. Apeli. Budhe ki men sedeng dalu, sugeng dalu. Heeh, sugeng dalu, Nduk. Iya, iya, aku skrungu. Iya. Aku lihat kamu dari tadi tersiksa terus, diejek-ejek terus. Kamu kasihan banget Budhe ki men. Padha-padha wedok nek disakiti ora ya kowe jiwamu lho. Iya, aku ikut merasa ini sedih ngono lho, melu derenyoh nek. Mung tak nggo sabar kok wong ayu gini kowe ngerti lho, padha ngerti. Aja cerak-cerak. Men semen kowe rasane men apa? Aku ki mesake tenan. Mesake terus Elisa kita ya nyaman cedak aku. Kowe nek sing berontak lho, Sa. Sopo sing berontak? He. Hah? Podi? Dingo tenan ki. Budhe ki men kowe kudu tabah. Kowe kudu sabar. Pancen kaya ngene keadaane. Kita saling menguatkan yo. Iya. Kita harus saling menguatkan. Iya, kowe sing sabar yo. Padha-padha iso ngrasake jerit-jerite ngati. Iki lho nangis sike-sike tak jupuke tisu iki. Nyondi dilapi yo. Kok sik tisumu kok saka bokong kuwi maksudmu apa? Maksudmu apa? Aja cuma brabas to kok ngene. Kuwi tisu jaman saiki yeah. Jenenge tisu cap brutu. Go patelek. Go patelek. Ora apa-apa gone wong ayu. Eh piye to? Kowe iki wedok kok gone wong ayu kuwi. Padha-padha wong wedok ayune. Oh. Nyayane mau ngaku apa saiki ngaku apa? Intine ngene nduk, nek ana wong wedok tersakit iki kita juga merasa iya nah, melu ngerasa ke tidak hanya bersimpati tapi berempati iya nah, seandainya itu terjadi pada kita benar yang namanya KDRT itu tidak hanya paribasan fisik tapi terus sampai nggawe tangising wong wedok sampai wong wedok menjerit sampai wong wedok paribasan tekanan mental itu juga sudah masuk KDRT iya KDRT lah itu perlindungan terhadap wanita ini kok lah kita mewakili kaum wanita ayo jangan sampai itu terjadi lagi pada rekan-rekan kita oh pasien nomboten parang KDRT lho kalih Budhe Kimen lho nek kono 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 ora apa-apa nek karo aku lambe sak tumangkari sak marang tak kandhani ranggu kandhano sak pasien nomboten parang iki cewek kasihan Budhe Kimen ki nangis terus pentino di sio-sione sira itu kowe kok iso muni cewek iki wis tau weruh wae lah loro iki lan napa alah kok tak potoke tak potoke Budhe Kimen jangan disio-sio terus di karo sio-sio, Pak Seno. Padahal ngandot ya. Padahal posisi sedang hamil. Ya ampun. Wijine kono sisan. Aja ngono Pak Seno. Lah piye? Tapi wingi nek berdasarkan lampe turah ki Sukino dudu Sukimen Seno ki. Lah apa? Sukimen Katno. Lah Katno iso apa? Iki mung fitnah janene. Wong arep menguasai hartane Pak Seno paling sok-sok andani nyisino Nugroho parah. Aja tok buka saiki. Sesuk nek wis lumintir nang nggon aku didum loro. Nggih, oh. Saat iki napa ngaturin ngaturake napa Pak Seno wonten pamundutan. Elisa donga sik kagem. Kula donga kagem sate kambing Mbah Margo. Nah, keluarga besar. Sik, eh. Kok donga kagem sate kambing piye? Nah, pripun? Iki acara 1000 hari. 1000 Ibu Pariem Margo. Pariem Margo. Margo Utomo. 1000 hari Ibu Orien. Saat iki ngeteseh to? Saiki putrane Mbah Margo. Ayo, ora salah.
wong ben sate kambinge laris kok. Kan sesuk ben nanggap melih. Kok kowe ngerti nek dhisik laris? Hah? Kok kowe ngerti? Lah mbiyen lak lho nek laris ora iso nanggap Pak Seno. Oh iya iya iya. Khusus iya. Ora iso nanggap Dedek Mimin lho ya. Nah iya makane. Ya mugi-mugi keluarganipun Ibu Pariem nggih. Nggih, saget semuanya bisa sukses, amin, bisa meneruskan usahanipun. Kados benjang cucu cicit nggih saget nerusaken. Kok muni terus iki cicit e? Wis. Nggih, niki sakniki ngaturake nepa? Ya, tembang kok ngaturake. Tembang Banyuwangian mawon nggih? Ya, Banyuwangen yo kena. Wow kan sampun, Spiderman sampun, ular kembang keketong apa? Pun. Apa? Apa mau? Spiderman. So, Spiderman ini apa? Kayak mau. Sesijeman. Spiderman. Spiderman ini kancane. Lagi film kok Spiderman. Kancane Superman. Spiderman ini yang dua sejarah nih gamelan pada kita. Bobonang kayak rap, nek ramer gue Spiderman rano buntele. Ini apa kok rano buntele? Langsung di shhh, rano buntele. Kui dan deke tabuh bonang dadi ono buntele kui mergo Spiderman kui iki jarene IQ-ne tinggi ning ra ngerti. Mosok kui mergo Spiderman kok ala-alamu mergo kemonggo. Kemonggo iso gak nutuk. Anten yo omongane Elisa iku kudu karo mikir nek ora mikir ora jelas. Ya Allah aku kok dadi Spiderman iki apa ak. Sarjana psikologi. Nggih. Sarjana dalang ya Nduk, dalang putrinya. Yo dalang. Oh, ya luar biasa. Bangga aku sama kamu sebagai sama wanita, aku kagum sama kamu. Alah. Kita harus saling mendukung ya Bu Deki Men. Menang banyak. Ayo nak. Iya. Wah Jan. Mamya. Mas Den kok tau kowe? Ora. So arane. Mas Den kok izin sebulan menika. Lha wonten apa? Wonten kontrak teng Jakarta. Sing baju disagui. Sih, iki lancar. Niki gantine Mas Sanslik. Mas Sanslik. Kok Sanslik sampun niku. Oh iya. Mas Sanslik. Sanslik. Rejoice. Gandeng belia bianga. Kendange kok ora arep ngono kok dadak ragu-ragu meh tenang. Pesan selik. Kaget tenan lho aku tenan iki kaget tenan iki mau iki ora acting. Dedek kaget. Kaget. Kaget banget. Kaget Kang Mas. Piye? Kaget. Kene. Kang Mas. Salah. Kok ngono dadak nunggu waktu lho. Kaget. Mang tekel jantung kula. Oh, kaya ngopo jantungmu, Cak? Kaget. Ora mau-mau lho. Pripun rasipun, Pak Seno? Sepindah malih mau dereng kraos, sepindah malih. Pripun enten apane? Ya wis kaya demek dadane wong lanang. Mboten enten. Iya. Wong wedok kok wulune tukul kene. Simbar Jojo. Aku dikerok esok ini sore harus dukul menang. Nanti pusing aku. Bukan apa-apa. Niki mau beda jenisnya subur. Menang subur kan. Saiki model saiki. Kenapa? Gegere ditato. Ditato barang. Kok putih. Panu ya. Kok panu piye to kadas. Kadas. Kang Mas kalau ngerti yang mawon sih. Kamu ingat toh edan.
Keluar lagi. Diam. Aku neng kene baik, ketok aku nyaman neng kene. Nyaman. Terus Pak Seno ya nyaman. Ya udah nyaman ketemu nyaman. Ih, lama banget deh. Lah Sukino. Ora lunga dhewe, ditenono wis aja kuwatir. Ora lunga. Kang Grese mulani. Rasakan bom molotov. Ngentut to. Kang Mas, nyampengipun menika dereng leres Kang Mas. Iya, nggih. Menika kula resah. Iya. Rasa mer yo jenenge karo bojone kok. Oh iya nyisena nugraha. Arep ayu kowe nyatane dipilih aku. Mbak nyuwun tulung mantutuk cempala bathuke niku kersane sadar. Halu banget kok mau. Kersane eling. Maturan pinarak nggih Kang Mas. Kula tak mriko riyin. Lho ra ya lunga dhewe tenan. Jandane ngambar harum nduk. Mula kok rene anek kaget rene jebulane tuk bus. Iya nek pancen pocone diserot to ngono. Nek Pak Dalang ki ngono wae nganggo irama ya Le, ora ketara. Piye pun tiut. Ayo. Kunang wetan segoro lor langit yo lalas angkar kang kalbiat lebiat belam yang ngan belam dia. Ya. Aja tak tangga tanah India kumeliare. Suan Toro ya, mangga, yuk. Thank you.
Nyambut gawe kok malah sambat kowe iki ora kejutenan-kejutenan piye ora. Kowe keju lah prabot ku anggar kena keringet melayu dhewe. Halah. Piye kahanan mule? Halah mosak masik nduk wis ora ngerti. Ora ora gelem bali mulih nggone neh ketok. Mulane sesuk ki dicara. Cara pripun? Dipeniteni ro kulit. Oh, saking. Terluka. Wah, lemah-lemah keprok empring lho sesuk. Lho apa sah? Lho nek wong wedok kira ya alus ngoten menika to marang mayumu iki lho. Nyebutin dados menapa kok yo. Kadang kala wong iki karo wong kemayu ki ya sok seneng ni ya sok gumoh. Ha iya. Kaya kowe iki. Wah. Terluka. Kecekel polisi. Garuan. Iya. Wah, gayeng no. Iya.